Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hum Swastiastu, Namo Buddhaya, salam sejahtera, rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Nuwun kepareng matur dumateng sagunging para kiai, ibu nyai ingkang rinten dalu kasanding kitab suci wahyuning Ilahi Robbi. Ingkang dados pandhem-pandheming para santri ingkang satuhu kawula bekteni, ugi dumateng sagunging para sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang tansah kebak ing pituduh puna pamawas malebda ing pitutur, ugi dumateng kadang-kadang kula sinoman tumaruna ingkang tansah pantos sinudarasana pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang hanyarirani dumateng Bapa Lurah dalah perangkatipun ingkang tansah pinengkuing pakurmatan. Boten langkung dumateng sagunging para tamu kakung Sumawana putri ingkang tansah sabar miwah luhur ing budi. Nuwun kepareng matur dumateng panjenengan sedaya nderek-nderek memuji syukur ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung. Awit punapa kulan panjenengan sedaya ing wedal dalu punika tansah pikantuk kesehatan saha syafaatipun Gusti ingkang arupi wedal anggenipun saged hanyekseni gelaripun kekajatan Bapa Susilo dalah Ibu Diah, anggenipun Hambiwaha Siwi Sri Pinanganten Sarimbit ingkang paring asma Roro Ayu Dinda kinanti S pikantuk Raka Mas Nakamura Daisuke putra saking Bapa Nakamura Katsushi dalah Ibu Nakamura Fumi ing pangangka anggenipun hanggelar kekajatan ing dalu punika tansah pinayungan berkahing Gusti ingkang awujud wahyuning katentreman kamulyan uga kabagyan ing pangangka mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah uga warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapa Susilo, anggenipun sampun kersa nimbali kula kalian rencang-rencang campur sari Mayangkara ingkang kapimpin dening Adi Mas Niken Salindri. Ing mriki kula mbeta Widyawati cacah angka sekawan kados napa mangke kridanipun campur sari Mayangkara. Monggo kita hampir sani nganti paripurnanipun lelampahan al artis saking Mayangkara campur sari kados napa kridane kene cahayu.
Iki menika wau setunggal tetembangan artis saking Mayangkara campur Rosari. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sagunging para rawuh kagung Sumawara putri kang dadi kinurmatan sugeng lelenggan kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambi ngerahapi dedaharan ingkang sampun sumadya wonten ing sasana buka sesarengan kalian campur Rosari Mayangkara ugi kasengkuyung dening yang sangat luar biasa dalu punika tamu-tamu undangan ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalipun Bapak Susilo sak keluarga kagem hampur wani gelaring adicara sesarengan campur sae marang wonten diajeng Ali Pak
tetembangan ana sambung wanci dalu. Ya, iki mertandake dhisik nggone temanten iki kenale nalika ning negara ngendi kuwi? Jepang. Jepang kuwi ya mergo sambung wanci dalu. Lek awan kerja, lek bengi terus WhatsAppan. HP akhirnya kenal-kenalan terus manten-mantenan bar kuwi terus kawin-kawinan ngono. Oh, kawin-kawinan bareng. Kanu ding kawin kok piye to? Masih nikah-nikahan bareng kenal-kenalan ya to terus pacar-pacaran terus nikah-nikahan ngono kawin aku lali ya. Lah maksudnya ya wong Jawa ki tembunge ngono kuwi oleh bahasa saiki nikah ngono ya. Terima kasih Diajeng Ani kepareng lenggah sawetawis nggih. Setunggal tetembangan Hamurwani gelaripun Campursari Mayangkara ingkang dipun pimpin dening Dimas Niken Salindri. Ingkang angka 2 sesarengan kalian Mayangkara Campursari wonten Diajeng Nanda Sari. Semuanya
Sing paling apik mung kuwi endinge. Heeh. Niku Tenan nggih. sing paling apik teko Nandasari iki ya mung aso. Piye tak kuwi wong? Ya jare balen neh. Napa? Balen neh. As. Oh. Iso kaya ngono. Iya. Nggih, Mas Deni. Dalem diajeng Nanda. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng Iya. sedaya tamu dengan ingkang sami rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. wabarakatuh. Menika dalam rangka pernikahan nggih. Pernikahan sowan ana ing daleme Bapak Susilo dalah Ibu Diah. Nggih. Nggone Ami Woho Siwi Sri Pinanganten Sarimbit Wong Ayu. Nggih. Sing putri pinaringan asma Roro Ayu Dinda Kinanti S. Nggih. Sing nomor loro Kakang Mas niki murah. Nah, Sapa iki? Nakamura. Oh, Nakamura kok niki murah. Nakamura. Nakamura Daisuke. Sasuke. Hei Sasuke lek film Naruto Daisuke. Daisuke. Iya, Oh, nggih. Adewe Bagune. kapan ya iki engko bar iki Mayangkara diundang ana ing Jepang. Wow. Wah, ndah Ndah neo. neo. Numpak kapal iso semaput dalan Saben bloke. Ya andah dene. Bagune paring dedonga Mas Deni Bisa dumateng diparingi teman-teman donga kekalih. dhisik, iya. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan bali wisma tansah atut runtut pindho mimilan minturna Amin. dados kaken-kaken lan ninen-ninen boten Amin. pinisaken donya tekaning delahan enggal pikantuk golek kencana ingkang saged tata jalma putra kawan putri ingkang soleh lan soleha. Kuwi jane sendaren apa iso ora nek titik Donga komane. iki kudu jangkep. Oh iya, wong donga ki lek jarani sesepuh kuwi sak ambekan ki sak kalimat sak dawa-dawane. Kuwi Oke. muga-muga dijabah karo Gusti, Amin. bibare diparingi ewo iki Pak Susilo dalah Ibu Diah dipinaringan sehat, Amin. penak nggone golek sandang pangan kelawan papan, ya toh, Amin. diparingi berkah iso manfaat donya lan akhirate. Amin. Amin ya rabbal. Terima kasih Amin. diajeng. Wis kok amin. Matur sembah nuwun nggih. Monggo. Matur monggo. suwun ya diajeng Nandasari. Masalah. Degane kambil ijo bejane sok sing duwe bojo. Heeh. Niki tasik legan menawi Bapak Ibu kersa duwe mantu sinden monggo kula aturi mengke saged DM dumateng Bapak Soleh. Ha iki EOne sinden-sinden niki nggih. Tasik sesarengan Mayangkara campur sarinya Indonesia ingkang angka 3 wonten diajeng Hani Kusuma. Matur wilujeng dalu kagem sedaya tamu. Awas, halo. Ning ngendi nggonku goleki kontak petik kepengin ketemu nadyan tak parani mong nuruti karepe ati Awas. Yo. Kaya ngene lelakonku ngopo kok dadak ketemu
jane ora tresno Mbak ya kondo sing prasaja yen kowe pancen wis ra tresno Han kondo sing prasaja luwih becik timbang nglarani ati Kulo Mas rungokno lho kok cuma rungokno ki iso nyawang buri maksudmu aku to maksudnya iya maksudnya sampean kuwi lek memang wis ora tresno timbangane terus nyelot suwi ora gelem maem lah iya diet ya diet ning ya aja kenemenen yo marah iki atiku lorong lho Mas atiku ati kene lho iki iya atiku lorong ati iso dengkul ya kan saking nek anu aku kulino ekspresi olahraga oh iya olahraga iki kok soyo mudun-mudun ning kene ora iso mudun-mudun diajeng Hani Kusuma sowan ana ing daleme Bapak Susilo sak keluarga alhamdulillah adewe asung panglipur ya kapurih nyekseni gelaripun kekajatan didongake mantene sithik-sithik sadurunge awakmu lungguh ayo coba ndonga sing apik kaya ngapa jajal. Nah nggih bakune matur sembah nuwun kagem Bapak Susilo sekeluarga. Matur sembah nuwun sampun nimbali campur sari mayangkara sak rombonge menika. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras lan wilujeng. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah. Mugi-mugi panggah mugi-mugi kan mendoakan itu ya mendoakan ya aja mugi-mugi. kakean mugi-mugi ngene lho mugi-mugi dipun paringi sehat rezekine lancar ngono lho ora kok dadak amin mugi-mugi ya ya kuwi iki sampean ora ngerti to kuwi jeda tinggi mikir ya buat marapalan pasang pengantin ya. Selamat menempuh hidup baru ya. Semoga berbahagia amin amin ya rabbal alamin amin ndang diparingi putra sing solehah kaya ibune. Oh ya tak kira kaya awakmu. Nek kaya aku ya ora mungkin. Wah ya jenenge wong Diajeng Hani matur sembah nuwun sanget kepareng lenggah sawetawis. Nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu dhumateng sagunging para rawuh kakung Sumawana putri kang dadi kinurmatan. Sugeng lelenggan kanthi mardu-mardikaning penggalih sinambi ngerahapi dedaharan kang sampun sumadya sesarengan kalian Mayangkara campur sari. Ingkang angka sekawan wonten Diajeng Putri Lope Mayangkara campur sari. Terima kasih banyak Mas. Sami-sami Diajeng Putri. Ya. Selamat malam buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lahir gak patek penak. Iya. Heeh. Tuas kadung Bu. Ya aku wis semangat loh Mas Madang. Kok jan-jan wong-wong ki ora mesak-mesakne bocah ayune kaya ngene. Sapa to sing raruh putri lope-lope bocah saka gunung peh. Masyaallah. Alah kebablasan. Malah tekan kono iku malah ditendra tukang letinge wis kudu nampani lek awakmu tekan kono. Mas ngadeka. Lho, kok iso ngadeka sampean iki lho ngadeka kok dadake. Tangan dhuwur men to Mas. Ayo dhisik iki wong dhisik iki jopa japune iki mandi. Oh. Wong dhisik iki anak 11 dipakani apa kuwi jenenge lek ngarani wong dhisik tajin. Ngerti tajin kok ora? Uduk bong Mas. Kok bongi malih rai gedeng dasteng lan kuwi itu. Ya gak ngono sampean kan maksudnya tumbuh besarnya itu. Ya tumbuh besarnya. Heeh, mergo panganane apa? Pususan beras lho. Kuwi dhisik didang ngono kae ya to banyune nek kowentel dijipuki. Saurunge dadi sego, iki tinggi sarapan. Lah terus. Lah kuwi akhire anak-anak bocah saiki wis ngene iki kabeh gedhe. Lah terus kuwi Mas. Maksudnya terus ya ngono kuwi ngono lho maksudku ki apa kuwi jenenge? Bareng ngono kuwi terus nyapa? Lho, maksudnya pertumbuhan dan gizi vitamin iku tercukupi ngono lho. Terus ya kok teras terus tak tuwabrakne syukur tumbuk malah nulur mangsa kowe. Diajeng Putri sowan ana ing daleme Bapak Susilo adalah Ibu Diah ya ta. Bapak Susilo kali Ibu Diah. Heeh, anggene anyekseni awake dina iki Malakrama Putri tercinta. Yang bernama Dinda Kinanti S. Pikanto. Nyapa iki kok enek S? Bos, S singkatan apa to, Pak? Napa? Sarinastiti. Sarinastiti. Ya. Dinda Kinanti Sarinastiti. Pikantuk Rokomas Nakamura Daisuke saka tlatah Tokyo. Apa ngendi to Jepang lho sing enek kotane lho. Sane perapatan apa Tokyo. Alah. Iya to Mas. Wong iki lek panganane tajin yo ngene iki angel kon muni Tokyo ya Tokyo wong tulisane ya Tokyo. Weh kira tulisane TUKYO tulisane lek wong isa Indonesia iki ya tulisane Tokyo. Ngapunten nggih Pak Bu. Nggih Pak ngapunten lho Pak. Panjenengan ya MC Kebon ini ya ngene iki ya. Diajeng Putri matur sembah nuwun sadurunge kepareng lenggah sawetara ya bocah ayu saka gunung Gunung Kidul luar biasa sesarengan aku tak ngedekne bocah loro Mas pelok mulu jiro lu sepira Mas Ijal wis mawis tolak bala ing sengkala Anip Putri adon sang yai hang ngrangkit tata sesaji kanggo srana den nira aseng apa pucam meminta nugraha saking Hyang Widi akinabulna den nira asung pratangga awilan tuwa berkah basuki wonten kang becik katite kang ala bakal ketara sesanti rahayu mayang akara tetep jaya ayo jan nyenengke dan tenan mayang kara iki mendi ini tak purba 2 tembang lagu monggo diajeng Putri dan diajeng Anif nggih. Oke, wis dan masalah. Iki jenenge onde-onde apa? Ya masalah iki sing mburi sok kaya ngono to gelungane niki kan iki. Ya. Ya, ini pada semangat semuanya ibu-ibu yang ada di depan semangat. Belum nonton nggih? Kayaknya senang sekali tadi ada atraksi. Yang lagi toh Bu lagi? Oh lagi.
luar biasa. Iki karo ngenteni Dimas niken sik ambekan dhisik biar dhewe wong ngombe entek sak galon. Luar biasa banget iso kaya ngono lek mencolot-mencolot. Niken itu Samson. Wah, kok iso Samson iki lho? Iya, kan lek Samson amne sak galon maksudnya. Iya. Satu tembang lagu sudah diaturkan. Dua tembang apa kira-kira? Manut aku. Berdua ya, tetap berdua. Boleh tahu ada permintaan. Ada permintaan lagu mungkin dari Bokong Semok. Bokong. Ya itu biasanya kalau Bokong Semok itu spesial buat Mbak Niken. Kita bokongnya nggak semok ya. Kan bokong. Bokongnya tuh tipis ya. Lebih ya toh Mas, jenenge tepos ora tipis. Ini kan ben ambekan dhisik. Engko bar iki ben Mbak Nanda karo Mbak Hani lagi. Apa sudah diperhitungkan untuk lagunya yang manut aku pokoknya iki. Sisa serampat iki ngawur kok dadake mangsaku. Mangsaku. Lah iya, apa lagu dari Jakarta? Apa itu? Ya mbah menawa sampeyan sing iso. Enggak mau. Apa kayak cinta sabun apa kayak? Kok cuci. Lah apa toh Mas? Kok iki lek rinso. Cuci. Oh, cinta sabun mandi. Lagu dari mana toh ini? Jakarta. Jakarta. Ya. Apa itu lagunya sudah? Ya itu lagunya Bukit Berbulu. Oh, oke. Berbunga. Pewong daerah gunung Biyen berbulu Mas. Dan namanya apa Bukit Tela Berbulu?
Tak coblone genjot kok. Kok iso woh lho. Bukit tok woh iki masamu. Hah. Ayo. Han. Mari kita menyanyi. Satu tembang lagu bersama Bayangkara Musiknya Indonesia. Ada satu tembang Bukit Berbunga bersama Putri Lobe dan ada Hanif. Sikat dong. di bukit indah berbunga kau mengajak aku ke sana memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba mentari tenggelam di gunung yang biru langit merah berwarna sendu kita pun
Bocah-bocah loro ya semangatnya luar biasa. Nggih. Tasih semangat Pak Bu. Tasih nggih. Nggih. Sembari nonton Mayangkara Campursari nggih. Jenengan nggih sinambi ngerahapi dedhaharan ingkang sampun dicawisaken dumateng Bapak Susilo dalah Ibu Diah, monggo dipun rahapi dedhaharanipun sesarengan kalian Mayangkara Campursari ugi kasing guyung dening Wijaya Audio Profesional Sound System. Nggih. Ongka kanan kirim mripate lirak-lire SMP nguji kuat ani gawe sing sepabulan nanda busana dira sutra manca warna ongke langen bekesana ongke ane Mayangkara ya jan nyenengke ya jan nyenengke tenan Mayangkara Campursari jebedekan sing kiwa apa sing tengen lho piye to lek munduting ki lek munduting kok sing permono sithik penting kiwa apa tengen duting tengah ya ya kan yang sopan itu menunduk. Wah ya tamu menunduk emang menunduk toh bukan mendongak gini minta gini Mbak Miken minta uang oh gak ngono Mama Wiwin minta uang gak ngono maksudnya jenengan kan tak dangu mic-nya yang kanan apa yang kiri terus jenengan ngene ngono terus ben kok langsung jujuk ngono lho maksudku ki engko lek sampai mic-e ngegron maaf ya storing apa ya anu masane kok iki mau Mbak sapa kuwi Mbak Putri Mbak Anip sudah menyanyikan 2 tembang lagu. Saman ya 2 tembang lagu. Kita seprapat. Ya 2 to ya iso seprapat ya enek to wong nyanyi kok seprapat iki lho. Sak baskom. Rumangsaku kok Kita kan kembar to ini. Kembar apa? Kembar apa? Kaya jambe siniji. Sinigar. Jambe sinigar. Asli kita iki kembar berdua. Kembar kemayangan. Kembar. Kok ini iso? Mbak Nandasari. Aku ki sakjane dudu Hani Kusuma. Sapa jenenge? Ki Nandasari aku ki sakjane ya Nandasaru. Jadi ini yang sari aku saru. Kok iso Nandasaru lho. Saru ki barang sing ora patek prayoga lho anuhan. Iki mau minangkane pamundhutane Bapak Susilo. Ana lagune ki mau bakang semak ala semak ala semak. Biasanya Mbak Niken ya Mbak Niken. Spesialisnya Mbak Niken ini. Oh, sapa? Biasanya sapa kan? Iki. Oh, Ani. Emang ki wis muni ngene bokong semu to cuma nyanyokne. Cuma nyanyane kuwi enggak aku. Aku pengen nyanyine bokong semu kok badane iki aku ora kono kuwi to nikan lek muni aku wonten ngomong. Kowe lek muni rokne ya luwes men karo mangsa kowe. Heeh. Bakang semak. Ya, bisa basa. Sudah. Dah. Diral sik ya. Oke. Jangan tinggi-tinggi kakak ngono lho. Semok kalah lah semok. Bokong semu. Bokong sapa semu? Apa kopi? Sanggul yo nganggo cucu. Bokong semu, bokong semu.
Kosek toh. Kosek toh. Urung wayahe lingguh kok susu. Thank you very much. Mr. Bule. Mr. Bule, we are singing. Good night. Can you sing a song and dancing with me? Iso singing. Can you maringi duit? Yeah. Mr. Kok iso? Bule, Kok iso can you I want your money. Maringi duit. Money. I want Kowe your tak tuapok. duit ki lho Mas. Lha yo wi mining. Want duite. Oh duite. Apa wi jenenge? Excuse me. Okay, you come here. With No problem. No problem ya apa? Tidak masalah, enggak apa-apa maksudnya. Aku ora apa-apa piye? I know what. Sorry, my bokong is my tepos. my not semok toh. Not semok. And I hope we can apa? menghibur apa tuh Mbak? Happy with you And everywhere. Iso tupperware. Everywhere. Oh, iya. Can you speak in English? Aku ndak understand belas kok. Not understand. Ndak understand belas. Sama sekali. Belas Oh aku. my God. Rohku mek liyane apa kuwi jenenge? Yes karo no ra iso aku. But you can speaking in English, right? Yes, I can. What's your name? My name is Nandasari. Nandasari. Oh, my name And you? My name is Honey. Honey. And you? Aku apa ta basa apa ta? His name is Teguh. Yes, So your name Teguh. is Teguh, right? In your BPKB. BPKB. Ngapa iso Iso tekan BPKB iya, Cok. Kowe ora Thank you very much. Thank you very much. Iya, satu tembang lagu sudah Arigato menuruti. gozaimasu. Ya arigato gozaimasu, ya benar. Hai. Apa ini? Hai iki ngene. Hai ki kalau di bahasa Jepang artinya ya hai. Oh alah, ngerti ku ngono he. Namanya saya arigato gozaimasu. Iya. Kehe apa? Wong kowe iki kulinan delok film anu. Wis aja kaya ngono. Ayo iki. Lek mung guyu lho. Banter dhewe. Excuse me, can you sing Indonesian song? Indonesian song no. Maybe English song? Oh no. Lagune biasane wong Inggris didik kempotan ya. Apa? Mbok lagune pokoke kono terkenale didik kempot. Nek didik kempot nero. Itu lagu yang itu loh yang kapal-kapalan pecah itu. Titanic. Kapal pecah empek-empek. Coba kamu nyanyi Titanic pasti bisa. I not nanu Titanic. Biasanya when in the sky there is the star. Oke. Mas tabui, Mas. Ora. Ya. Pancene kukon sama ning Romangsaku. Nah, lho. Aku malah wedi dhewe. Iki lagu apa ya? Iki lagu Inggris tabu jaranan. Sudah dua lagu kan tadi? Kasetnya orang kena diputer kok ruwet pitane lek diputer. Lagu apa to ki, Mo? Lagu apa to judule ki, Mo? My heart will go on. My heart will go on. Walah, aku jendak mudeng blas ta. Aku lek belajar bahasa Inggris tobat tenan iki musuh Mayangkara iki tenan aku pisan. Luar biasa. Terima kasih. Dua tembang lagu sudah diaturkan Nandasari dan Diajeng Hani Kusuma. Kembali lagi